lah rek. Saking menghadapi wong loro masih celuk khusus menengah. Saking ngelokno ya gak tega. Pak, sampean lho, sing sampean eluh niku napa sih? Apa iku? Masih sing sampean ngrasakaken niku napa sih, Pak? Oh, ya ada yang tak rasakno. Rasa apa? Lho, Rasa strawberry apa rasa alpukat? niku lak minuman. Rasane awak sampean niku lho, sampe rasakno yo napa Lho rasane awakku ya dilaten. Sing loro niku lho. Lah ngono. Repot kok wong tuwa iki rek. Sing dirasakno loro. Nggih. Di sini, di sini, Wah. di sini. Guyon. Pringisan mau sampean niku. Hah? Sampeyan lho marasi kapan mosok kok loro terus mawon sampean. Kula niki jange loro sampe gak kober. Gara-gara sampeyan. Lho. Ya aja nyalano aku, Nak. Lho sampe sing sakit Kakak loro iki kok kaleke kakak wong loro kaleke dhewe tadi kakak. Wong loro ya jadi tabuhan. Kena buine duwe kerinan iki wae. Sampeyan niku loro ya macem-macem sing jadi tabuhan mawon. Kok bering ngoten lho. Awakmu jeleki kakak iki gak ikhlas tak ngersula. Lho, tulus, Nek Pak. ngono gak apa-apa. Lho, kon ngomong ngoten lah Pak, diruwak kenting mboten pantes. Ya gak pantes luwe gak pantes nek anak ngeramuti wong tuwa nelongso. Nggih ngerti. Ngersula. Mboten. La apa? Ya, mbok. Lah sama semenjak umur kepala 8 nggih. Ya. Tekan dia kepala lorong terus mawon sampean niku. Lah terus kediapakno. Diopo? Loro iki gak karepku nak Hus. Lah karepe sinten, Pak? Wong kampung. Oh, loro masa. Nggih, kula niki jenenge anak nggih kewajiban Lho lah iya. kali wong tuwa. Lah wes. Nanging Apa? kula gak ada bojo. Ini suau sih rame masalah penggawean. Dicek gak ono. Dicek pendaguan iki budal nyambut gawe temen-temen. Kok bertakon kono telepon kono. Telepon dari sing angkat. Nggih, kula niki nggih sik ngalah mawon. Manjen kula bener-bener nyambut gawe kali bojo kula nggih nyadari. Lho lah iya. Nah saat ini ketambahan sampean masalah loro nih. Saya nambahaken nek kula mboten ngomong, Pak. Ngene lho. Bojo kula niki lho, Pak. Hah? Bojo kula niki lho. Duwe entek. Lah terus golek lho. Lah nggih, lah kula mboten kok bekerja ngrambut sampean terus mau. Lho, ya apa carane? Ngene lho, wis gak usah ngeluh. Nek awakmu ndat-undat zaman ngeramuti bapak. Bapak ya undat-undat ungkit-ungkit masa lalu. Lah ngoten lah, Pak. Ngono, Hus. Lah mulai. Umur 2 tahun, awakmu step. Nah, baru rusak izin aku tahu loro step. Umur 2 tahun, Pak. 2 tahun step. Nggih. Mendelik. Mencicil. Wis kaya gak nutut. Waduh, Tak konang rumah sakit. Okname. Okname. Nah, okname. Iya. Oh alah. Ya, okname iku. Okname. Nggih. Ya iku entek pira sawah kedol. Ada. Nah, gara-gara step, Pak ya. Sapi kedol. Lho, step wis sapi kedol, sawah kedol. Wedhus kedol. Lho, iki kangge nambahaken kula, Pak. Ya iya. Waduh, nek akeh nggih. Lho lah iya. Nggih. Mboten ngerti kula, Pak, Lah pancen. kok saiki awakmu ngeramuti bapak dadakno bapak. Tung ting tok tang tok Pangkat tang tung ting tok tang tok di tang tang. Lah.
Wah, Pak. Bapak nelongso. Nek carane ngene. Nggih, Bos. Awakmu anak satu-satunya dadak kaya ngono. Tak dung. Wis luwe bapak bapak tak mati. Tang. Dah. Iki sik loro untu tapi sampeyan. Nggih mboten kersa lho Pak. Cuma kula sungkan. Sungkan kali bojo kula. Ngoten lho Pak. Sampai alas teng drijine niku entek Pak. Hah? Teng drijine niku entek Pak. Lho gak drijimu sing podol. Lho. Sing digawe bojo kula drijine lho entek. Oh, Niku lho sing asing mentol-mentol ngene drijine iku Pak. entek. Nggih. Caplake ya. Ali-ali Pak, protoli terus sing gelang barang niku kan nggih nggih mboten undat-undat kula niki. Nek ngene carane bapak tak matri. Lho pun Pak, pun lan apa sampeyan dadi tukang patri. Pun apa? Mati lho Pak. Mumpun Pak. Lho. Pak, lho. Pak, parah. Lah. Pak, Timbangane bapak urip ngrepoti. aduh. Dipun ngoten lah Pak sabar mawon. Luwe becik bapak. Ngoten lho Pak, kula niki Pak. Alah, koni sing mboten Awak si anak situ sing tak kadang-kadang Pak. iso kena dingengen Pak, alah Pak. karo wong tua. Pak, alah. Anak cekak. Pak, ampun ngoten lho Pak. Alah Bapak rek, pun tak sabar mawon. Kula niki mboten bojo kula wong apik Pak, nggih mboten tau. Iya. Mboten tau undat-undat. Lah. Kula niki perasaan, gelang, kalung, kelas kabeh iki kanggo kebutuhane Awakmu gelang kalung lah awakmu. sawah. Sapi. Pedus. Wedhus. Gelang iki Pak. Akeh ndi? Nggih. Lah gedhe ndi? Nggih, gedhe kula Lho biyen. lah iya. Cilikan kula. Ya weh. Nggih. Tapi nggih pun ngoten lah, Pak. Niki krungu bojo kula, Pak. Ya iya. Apa mboten enak. Bapak iki apa kok tambahne nang di maneh? Nggih, karep kula nggih anu mawon menawa niki istilahe wong Jawa ndak usung-usung lumbung, Pak. Apa iku? Lumbung dosung. Kengangguran. Bapak lara gak ngeramuti gak ikhlas ngusung lumbung. Lan apa lumbung diusung niku? Istilahe wong Jawa niku usung lumbung niku. Nggih, sak omonge wong tombo niku dituruti mawon. Sing penting niku jodoh ngono. Terus alternatif, Pak. Ayo ya gak apa-apa. Nggih. Nang endi? Kalau tahu dibejani Pak Agustin. niku alamatnya lali ku lho. Oh, lah ya iku. Ngenteni Pak Agustin nggih mboten teko-teko. Alamatnya supe, Pak. Oh niki mawon. Tenan lho, Pak. Ten daerah niki. Wis ngene pokoke tak serana awakmu. Nggih. Pokoke hidup dan matiku tak serana awakmu. Pak pun ngomong ngoten, Pak. Wis ngono ae. Pun aduh. Bapak tak turu tak istirahat. Nggih, Pak. Nggih, begini lho, Pak. Ah, mriki. Bapak nih ngomong ngono tambah semendal aku adik tak pasrahno hidup matiku. Panjene ya apa maneh? Oh, mari sumpah janji. Hah? Mari sumpah janji karo sapa rek? Arek anyar rupane. Waduh. Cablus. Hidup sing mati. Aduh. Arek nyumpeng pojok. Satu kepala rumah. Cok alu tak ngomong enggak enggak. Siyamene wis mengenang sumpah. Sampeyan niku lho, wis nyenengno aku ta sampean? Ya. Wis ngenakno aku. Wis nyukupi aku sandang pangan papan. Kok atik saiki duwe anyar, sumpah-sumpah. Ya, latihan deklamasi kanggo Agustus. Anggapan durung mesti atik latihan. Dadi opo tanggapan iki? Wah, ngomong ngawur. Apa sampean? Sampean sumpah Kok dadi sama tak? apa-apa?
Mari sumpah mbek sapa sampean? Kok sik dieling-eling ae? Ae ngaku. Sampeyan gak ngaku delon kok. Ganjele lawang iki nang ndi ya? Bolak-balik Ganjele lawang ae. Sampeyan sik kurang ae ta korban, aku berkorban iku. Kalung, gelang tak sampai bersih brundul ngene. Entek kabeh barangku. Oh ngono. Nek wis barangku entek terus ditinggal geledak. Cek apa? Terus diklimbrukno. Oh. Kelakuanmu lho, Cak. Kanggo iki apes ya awakku. Mari mbek bapak udah tunda. Saiki sampean niku bojo udah tunda. Cek salah. Ya iyalah, Cak. Kan demi aku, Cak. Barangku wis entek kabeh sakuan saiki ngene. Berpaling, Cak. Cinta. Cukup. Kabeh kan ono manfaate, ono gunane. Kanggo nambahno bapak loro ngono. Oh, ngono. Dadi wis gak ambek aku njaluke, saiki njaluk liya. Polahe aku wis gak iso bantu. Saiki golek sing anyar, sing iso nambani bapakmu iku. Iya. Wabutin wantep. Ya apa nih? Pegel aku ngene iki atiku. Ini sampe niku sampe niku. Cinta, aku cocok curiga enggak. Wis gak ngreken aku, Cak. Wis gak eling ambek cintaku tulus ikhlas dan murni. Mulai. Apa sampean ade hidup semati, Cak? Iku lak sumpah mbiyen niku ambek aku. Apa saiki mau ucapno meneh ambek wong liya iku, Cak? Apa ora opo ngomong ngono? Rungokno ta. Tak sik lambem. Aku tak ngomong dhisik, ojo suku curiga. Jangan kau dekati aku. Lho, menjauh kau dariku. Bagaimana ular putih? Rungokno dhisik. Sing sehidup semati ku mang duduk sumpah. Apa lah ngono? Lho. Oh. Apa ngomong ambek ulo kadut repot. Engko ulo so. Aku kok kadut. Sik ta. Lah wis apa aku mbolokno ular putih. Lho kok janji-janji ngono kaya iko ae awakmu. Sampeyan napa janji? Sampeyan iku gak cinta ta Cak ambek aku, Cak. Sik nemen bedel-bedel. Lho kuwi lho. Ya mati, Cak. Terus aku ambek sapa terusan? Seneng tak sampeyan aku dadi siron ngono. Gaya. Gaya minta kandhane iki sing ngomong ya sehidup semati ya iku mang bapak gak janji. Pokoke uripku sak matiku tak serano awakmu. Iku sing ngomong bapak, aku gak janji. Oh, duduk sampean janji ambek arek liya ngono ta? Dirabi wong. Ini bojo arek iki. Walah, ya wis Cak, aduh hatiku koyo disiram es ngene iki, Cak. Jopo. Wong kita ya, aja dipikiran sing negatif thinking. Aja curiga. Negatif thinking barang. Kok ana wong mulai telat kon wis becungul, ngetan terus. Gone gapura ae. Seudon gak apik ngono iku. Iku arep prasangka buru ta sampeyan iku kudu ngerti, iku lak saking besare cintaku padamu, Cak. Gedene sak pira. Besare barang. Ya iyalah, Cak. Aku kan ya wedi nek kelangan dirimu, Cak. Sampeyan modal masane ya wedi kelangan dirimu. Tinggal kon gitu aku. Tak, Cak. Apa sih sampean mau? Apa bapak iku? Lagi segini aja supaya yo masalah iki sing nang terbuka transparan. Awakmu ngomong nang bapak nih masalah tombo-tombo iku. Loh aku kan gak enak sungkan mbek awakmu lho. Dadi kon ngomong langsung, Pak. Sampeyan pun loro-loro Pak nek mati nang mati. Lah awakmu nuduh aku sing enggak. Anak kok koyo ngono iku lho. Sampean umpama sampean loro dikonokno anak. Ya apa perasaan sampean? Ya nelongso. Lah iya, kok iso saiki ngomong ngono nang bapakne. Tapi kan wong iku koyo aku ngene lho. Wis tak enteni ae kapan matine ngono lho. Padha ae. Jadi awakmu iku ya durung menghadapi bapak. Kan lili wong tuaku dhewe kan sungkan, nek bapakmu kan mara tuwa. Ya iki ngomong terang-terangan, Pak. Sampai pun loro-loro nggih. Barang kula niki nggih
sing berharga niku pun Wis kasep kangge Cak. sampean. Kasep nek saiki atine ngomong nang bapak. Aku iku Cak, biyen yo titik tak lumpukno. Melok arisan, tak elok narisan. Narik tak kelompokno tuku melik-melik tuku kalung. Narik meneh iso tuku gelang. Narik meneh tuku cincin. Lah kok mbontekno digawe bandani bapakmu. Engko lak ono balik ini bapak mati kasih nyelawatake. Kurang aji. Engko berase ya dolen. Ya, guru iku mumpung larang. Niku Cak. Ketempet aku ngomong ngene iki. Makan terang-terangan ngomong bapak, ojo nyalano aku tok ae. Dadi aku ambek wong dhewe anak dhewe. Sampeyan dhewe ya ngregetno. Sampeyan apane winginane nang dokter? Enteke piro iko winginane? 800. Lha pancen iki kok ngene notae tak obat delok. iku larang. Sampeyan napa ngomong aku 1 juta? Nang sing 200. Lho lagi numpak taksi. Apane wong 800 iku wis sak taksine kok. Tuku karcis, kayak parkir barang iki. Masa parkir ae 200.000. Lur, ya apa gawe mari iku kalkulasine sapa? akeh. Paling sampe nang embong ketemu sapa ngono paling. Kok titen tembe dhuwitmu. Sita lah. Sampean ayo ketemu Mbak Kristin kan? Apa? Ayo. Aku dikandani Mbak Kristin. Ayo. Sampean Mbak Kristin kan kerja nang rumah sakit. Ayo. Lho, iya ta? Ketemu awakmu. Iya, ketemu aku cerita kok ambek aku. Ayo, enteken asline ku entek sakmono iku wis komplit, wis sak transporte. Kristin ya adu-adu. Apa sampean kok muni aku 1 juta, Cak? Lah aku mangan ngombe nek iku sembarang air larang saiki. Mangan sampean lo mangan apa, Cak? Entek 200.000 iku. Sampeyan iku pancet ae. Kelakuan ngentet lho, ket biyen gak mari-mari. Heran aku. Kasih enggak. Dimareni po, Cak. Kandhane Mas ya. ambek bojone dhewe mentolo ngentit rek. Ya apa rek enggak ya kang biayari waribiku. Sing on sing gak masuk ono kwitansi niku ya ono sing gak masuk kwitansi. Sampeyan niku aku iki wis. Mulai pasiene bengok-bengok. Nggih, kese Pak, kese. Aduh, nggih. Wis mbok ramuten dhewe Kok kok. ngomong enggak lah ono. Oh. Pak sepurane mawon, Pak. Nggih. Kenapa sih, Pak? Kok tidak itu Bapak parah ngopo sih, Pak? Aku kate nuruti kekarepan. Duh, alah Pak, ngomong sing enggak lah, Pak. Nuruti pendalem. Alah. Aduh, krungu Bapak ini. Aku tak nang mat. Ya, boleh krungu Bapak ini. Ngomong apa, Cak? Bapak ngomong apa? Ya masalah aku ngomong be awakmu mau, mati-mati mau. Oh, tersinggung Bapak itu. Ngono ta, Pak? Pak, aja dilepokno ati ta, Pak. Aku ngomong mau, Pak. Berketek. Pinter ngomong. Pak, aku lo ikhlas, Pak. Masih sampean duduk bapakku wis tak anggap bapakku dhewe, Pak. Dari sapa? Aduh. Pak, masih barang kuntek, Pak. Pokok sampean ketok waras, Pak. Aja budal dhisik, Pak. Pokok 200 sedundat itu. Lho, nek areke iku lho. Tak celukno ta? Oh, gak wani ya. Iki lho Mbak Kristin. Kasih nyiten. Aku wonge. Hah? Niku. Karno. Kuwi konangan gara-gara Mbak Kristin ini iki. Pak. Wis ta, Pak? Wis kaya aku wis diceluk. Iya niku sinten, Pak? Ket tau niku mboten tau cerita sampean. Lho ketok klambi putih. Lho alah kroso. Wis awe-awe aku. Oh, mak. Ngawur ae. Sopo ya kan putih? Lah apa saya suster liwat iku mau suster. Suster ngesot. Lho iku bayangane bapak iku. Pak. Lho, ya. Nah, Lho makmu ya wis awe-awe. Pak, sampean gak sano Wis aku. ikhlasno aku. pun ngompol Pak. Lah Pak, sampeyan iki kan nggih pepunden kula kari siji pun ngomong ngoten. Kok sampe kinter awe-awe. Ya. Awakmu lah wis ngomong. Nek niate mati kok gak nang mati. Waduh. Apa? Pak mau guyon, Pak. Aja ditepok nanti. Gak
kena digeguyon ngene ya rasane. Wong wis tuwa kaya gano adine. Boleh nelongso. Wis purani mawon Pak, nek kula kaduk omongan kula niku wau. Kula cabut kembali, Pak. Oh, tidak bisa, tidak bisa. Ora tidak guyon ae, Bapak. Aduh keprojot mengapa ngomong iki sepurane sing kathah, Pak. Nggih, pangapunten. Bojo kula niku lho, Pak, ya napa ngoten. Aja nyalano bojomu. Kan wong aku lho gak apa-apa ambek bapak ya Pak. Aku lho ikhlas, aku sayang ambek bapak. Ditabrus. Bapak ini tak wet-wet, masih tutup bapakku dhewe. Ya umumin kan. Wet-wet. Pak, wis ta Pak. Pak, ayo Pak nang dokter ta Pak. Wis gak apa-apa tak dolek Bojomu gak duwe duwe. Oh, tak dolno liyane Pak. Wis babar radio-radio tak dol. Payu piro? Lagi legrek. TV. Apa bala Pak gak ono barange omahe gak apa-apa demi bapak sing penting bapak waras. Kulo wis kepegel ning Kersula. Aja lho. Pak aja susu budal Pak. Cemen ta. Budal nang ndi? Ku barang entek Kersula mburi-mburi ampun Pak. Pak, aja direken Pak omonge Cak Jus iku Pak. Omongmu ora malih. Enggak Pak. Asline ngono iku dhek Pak. Aku gak Pak. Entek mateni ya. Wis ngene nak. Kayake bapak wis gak kuat. Bapak. Aduh ya apa Bapak. Nggih sepurane Pak sing kathah Pak. Niku kula keprojot ngomong, nggih soalé nggih bojo kula nggih ngoten niku. Alah gara-gara dhek. Gara-gara Nek apa? nangis Air mata buaya. Pak. Alah Pak. Lho alah mripate bote kabeh. Bapak. Pak. Pun mati Pak, marang kula mon. Anak Cak Jus mana Pak sing budal dhisik Pak. Oh. Aduh. Parah Bapak rek. Pak sampean delok aku Pak. Gak sakno aku ta. Jebono uyak grosok. Jebono uyak grosok. Kayak nyejeli sampean ta. Geng rambut iki lho Bapak iki lho. Aja rame-rame. Nggih gopo kabeh Pak sampean ki ngoten Pak. Lho. Apa awakmu dan tetangisan? Nggih nangis sampean niku wasit. Iya Pak. Kok kira apa? Nggih niku wau jange amblas. Mati. Nggih. Wong aku ceguken lho. Kalau diketek ya Bapak. Ceguken ya. Kena mie godhog iki. Kena mie godhog. Sampeyan niku terus lo tangisi Pak. Tibake ceguken. Walah, aku ya wis nek ngono. Pak. Mugemi omonganmu jare bojomu awang loro. Nak sampe nak iki. Anu apa ikhlas ngramut aku ya? Ya ikhlas Pak. Ya wis nek ngono ya. Awakku sehat. Ngono Pak, sehat-sehatno awake. Jane awet-awet tunggoni anake. Pun ceguken malih lho Pak. Kak. Medeni men iki. Kena wedang jeruk. Ngono ya Dik nangis bareng sampean. Ya jane wong tuwa karo siji. Halah, air mata buaya. Nangis. Ngono kok ngelek-ngelekno aku yakin nangis temenan gak sadar parah. Ngerti ta? Apa nangis kok melet-melet. Melet ilat bukaku. Lapa aku melet-melet kok kiri. Aja ngono ta, wis kok adil ki ya omongan sing gak enak iku aja dirungokno wong tuwa. Ngono lho, wong tuwa ki perasaan. Tambah tuwa iku wong tambah cerewet Ya kaya iya. ngene. Lah iya. Wong tuwa iku sensitif. Atine barang iku cepet krasa. Wis gak aja anu aja eker ae. Pokoke Awakmu. Dul, lungono. Aku bapak isih tas lerem. Lho, Apa sih? gantiin gelangku nang gantenono ya. Gantiin gelangku.
gelangku, kalungku, cincinku wis mbuh ya apa carane. Aku mari ngono tanggapan mosok kene gak gawe apa-apa. Kamu jadi tulus ikhlas. Iku lak nang ngarepe papi. Ya tajak nang meneh nang Sumberjaya. Apa iku? Ya delok nae. Indonesia Racing itu delok nae. Lho setangku aku nek iki lho oleh pesangon ya. Lho kok iso oleh pesangon iki lho? Sampeyan ditokno ta kabeh? Sampeyan ditokno ta? Ada sing lansia iku kan disangoni kabeh. Engko tak kena awakmu ya. Oh ya wis aja adik kalong lho ya. Mari ngono nganggur sampean. Ya aku tak nambal. Aduh, tengok-tengok. Kak tak tukokno anu ya sampean nembel ban ae ya. Nembel ban. Cocok batinku. Ya, ambek ambon ono ewangi. Kalah saingan aku. Lambemu jok ngono krungu bapak lho ya. Saiki keadaane rumah tanggaku, keluargaku wis kena dibanggakno. Nek eling-eling biyen iku kaya wis gak kena ditontok blas. Kene ngenyek kono ngenyek, kene menghina kono menghina. Udan tetangisan jerone atiku. Gak ana wong ngeruh nelongso. Rasane aku tertekan sampai gak wani metu omah. Lakar aku lek metu ya kudungan ya gak ketok wong. Anakku sing jenenge Lisa iku wis saaken nasibe. Tapi saiki ya wis syukuran lah. Omah ya wis gedhong makrong-makrong, ana kulkas, ana mesin cuci. Aku saiki sembarang gawe mesin. Ngepel gawe mesin. Kora-koran gawe mesin. Masa ana wong kene duwe anu mesin pel-pelan ambek mesin kora-koran. Aku duwe. Aku saiki wis tanganku iki biyen kasar. Polane nyambut gawe ini coro. Saiki tak kelimbet halus. Tak gawa nang salon kemerusu. Bendino wis tak gobret ambek hand body lotion. Hand body lotion Viva sing aloe vera sing halus dudu sing biasa. Kan ana tingkatane Viva iku. Oh, tak gawe sing kelas. Saiki ini jenenge tungkak, masa ana tungkak meletek-meletek. Mari tak gobrot iki ambek Viva iku skin food. Saiki halus mulus. Ngene iki masih metingkrang ya gak izin. Masih pental kita nang sepeda motor ya gak izin. Masih aku nyandang penganggo. Biyen lo gak pantes. Gak ana wong apa jenenge wong ngendengus kok ngrasakno ndengus. Ya saiki aku model apa ae tak gawe, selek model apa ae tak gawe. Iki wong lek ndelok ambek aku tambah tak gawe-gawe tak megal-megalno ambek aku. Jadi wong wis oke wis wong cukup lah pantes ae ta. Lek wong melarat nggih apa-apa gak pantes. Lek wong soge iku nggih klambi apa sapa te nyacat. Oh. Kan tak nyacat tak kena anu klambiku. Amen polon ta? Amen. Tambah dhuwit ambek aku. Isin. Ngene iki. Aku mari. Ma. Apa? Ma. Kon yo ngono wis oke kok mak-mak ae sih. Lha apa, Ma? Mama. Oh, aja eling jaman soro biyen ta. Susah dilupakan ya. Iya, jaman soro biyen tak tutup ambek aku. Kowe gak tak buka-buka, gak tak engok-engok pengalaman pahit. Ya wis, ki lho Mak sampean delok ta? Apa iki? Kono Android. Oh iya. HP-ne sampean lak elek sih, kaso BBM-an kan? Wis aja rame. Apa jenenge adek HP canggih-canggih aku tambah gak tak entos. Aduh, Mama rek. HP iku cuma tak gen nrimo telepon nang SMS. Lek dadi wong soge ku kudu ngerti internet, Mak. Iki zamane wis kekinian. Iki lah situs-situs apa sing mbok dek iki. Oh, tenang. Engko sampe tak gawe Instagram, Facebook, Line, WhatsApp. WhatsApp. Aduh
tek gram-graman banget. Itu gram-graman, Mak. Iku. Gram-graman lah timbangan. Instagram, kayak Facebook cuman iso gawe upload foto. Foto. Heeh. Foto Mak. Lho foto sampean. Lah ya aku nek foto iku ya ruban sing ayu ngono. Lho tenang Mak, akeh aplikasi e. Ojo. Engko ono. Heeh. Engko ono Beauty Plus, ono Lah. Benam 12 ya. Sampeyan garek milih, Iya, Mak. idepku malikno, ya toh. Lah terus kaya dirubah ya apa ngono iku? Ya, Beauty Plus iku ya apa? Dadi Engko, misale Mak, ya. mataku rada kendor ngono ya. Sama iso diatur. Jerawat ta iso dihilangno, Mak. Lah apa mak jerawat terus? Aku iku lah Beauty Plus lah ana kacamata-kacamata. Ah, ono, Mak. Sesuai napa kacamata sing apik ngono. Tapi gak iso DJP lho, Mak. Ini cuma nang foto etok lho. Oh lah ya foto tok. Ya kok. Tapi aku mau wis tuku kacamata dhewe lis. Tak delok-delok iku aku lek nggo kacamata iku pantes. Tak sawang teko kadoan kok caduk. Wis kana. Si Mama. Apa? Nang arep ki sapa, Mak? Engko pas wong ndalek utangan. Dingkiin aku saiki soge ngene iki ya. Lah ana wong iku rada apa jenenge rada ndredeg aku iki. Apa, Mak? Oh, wedi lek aku iku apa di apa-apano ngono lho. Kan beda sih. Biyen melarat ya. Mas sik, Mak. Apa? Ono wong njaluk, Mak. Njaluk ke ana. Apa njaluk? Tapi wong kenal, Mak. Om Sispong iku lho, Mak. Oh, lah apa kudu wong njaluk ya. Iku kanca Utang paling, Mak. ngawur iku kanca plek ambek mama. Lho iku situ Mak Mbak Darmo, Mak. Oh, pren iku. Lho, gak utang gak, Mak? Gak. Oh, Mbak Darmo Mbak Darmo kon gak eling ta. Apa, Kok Mak? sik gak duwe tak glendeng nang Mbak Darmo dikek tempe. Dikek ote-ote, dikek pisang kipas, tukokno soft drink. Gak eling ta? Ya eling sih, Lah, Mak. Anu dijak bandulan sih aku mbiyen. Iya. Iku ya, lek iku kanca-kanca mak sih ku setia. Oh, Mak iya, mulai iya. zaman susah. Ya, zaman apa jenenge tengah-tengah sampai zaman langsung Si, kene. Mama. Iya apa? Ana wedok mana, Mak? Sing langsing ki sapa, Mak? Endi langsing? Iku lho. Oh, Rambutnya dawa. endi sih? Kon niku. Iku lho, Mak. Oh, alah. Anu ta Mbak Kristin ta? Mbak Kristin. Ya mbek bojone iku ta? Koyoke, Mak. Bojone iku koyoke apa sih? Bukan aku gurung takok, Mak. Ya iku kanca plek ambek mama. Oh, iya, Mak. Iku jange anu ambek mama jange bowling iki. Jangan lama, Mak. Bowling. Koyokku apa? Masa bowling gak ngerti kok niku arek apa kok niku? Hah? Masa gak karo bowling? Alah, aku gaul rek di bayar kekinian. Ya apa? Saiki mak iki duwe Iya, ngene iya, ya. Mak. Olahraga iku tak dhisikno komunitas apa jenenge bowling duwe. Terus, Mak? Golep duwe. Wih, kaya lek golep, lek. Hes duwe. Anggowes duwe. Bisa mak goes mbak wis sik kuat ah. Duh kan iya apa kon. Wong sepeda regane 10 juta tak pancal enteng. Lek ngono ya kasih mak, kasih mak dadi wong sugih mak. Kon iku ya saiki ku awak dhewe ku wis termasuk keluarga terpandang. Yo mak, yo Keluarga yang di kampung sini tuh diperhitungkan. Yo jelas mak wong Iki jange 17 Agustus. Sampe nyembah apa? Oh, wong-wong iku sing apa jenenge? Anu Bu, jenengan purun ta dados donatur. Oh iya mak ya. Saiki awak dhewe ana event-event ngono kegiatan kampung awak dhewe didhisikno. Oh, anjen Awak dhewe ya. Oh, Mak. lho. Boy. Iya, Mak. Iya. Lah apa? Duh pegel aku, Mak. Kon iki lek musuh gejok pegel-pegel. Soale nyambut gawe sak cukupe ae lah. Gak aku Wong hartae awak dhewe ku gak habis dimakan 7 turunan. Aku iki sik turunan kepiro? Mak, aku gak pegel nyambut gawe, Mak. Lah pegel apa? Aku pegel gua dhuwit iki lho ngentekno dhuwit, Mak. Aduh. Aku bingung tak gawe apa dhuwit iki, Mak. Alah wis kocok kaya ngono, eling-eling biyen iku lho, Ya apa sorone awak dhewe? Biasa iki lho.
Ya ana wong siaran kok telepon ae karepe apa? Apa siaran? Mak dadi wong sugih. Aja ngamuk-ngamuk berarti sampeyan ditelepon iku berarti penting. Ngomong gak sadar aku. Aku jangkele aku. Keremetan aku. Iya, Mak. Iya, Mak. Apa nak? Nah, wis iki kan aku Wingi kan tak kongkon tuku moge ya. Iya, Mak. Motor gede iku, ya. Iku sales Malta. Iku telek sing rego-rego 50 juta ngono iku. Oh, iya iya. Jadi lumayan. Cek murah ya aja sing Sing piro? Rego piro? 150. Iya, Mak. Ya gak apa-apa. Cuma ngene lek kon nggih motor gede-gede iku ya. Iya, Mak. Gitu asik ilmu. Ya carane, Mak. Oh ya didukno ya. Didukno. Ya soge kaya pekan berhak ngono, Mak. Ya. Iya. Heeh. Ya, Mak, sampean iki mang tak jokono tukang pijet sampean, Mak. Dalam Lho, sampean sekaligus engko ana iki apa tak kok timbangane nekak nang sampean nang salon, nang omah iki kamar situk iku tak gawe koyo salon. Dadi sampean perawatan di rumah, engko nekakno bagian perawatane. Lulur Kerimbat. lulur. Heeh, kerimbat. Lulur kerimbat. Iya. Sembarang wis Iya, sampean. masas barang. Iya. Iya, iya, Mak. Iya gak apa-apa. Menikmati rek. Dadi urip iki enak-enakno. Ya Mak, wis aja kuwatir. Pokok sampean tak seneng-senengno. Aku bales budi karo sampean. Iya, Nak. Iling aku sampean gendong ngalor ngidul lewarewe. Oh, kon kok tak ewer-ewer ngalor ngidul ya tak gendil ngalor ngidul. Lah saiki aku wis nyambut gawe sukses. Iya. Ya umpik sampean. Tak syukuri kabeh iki. Ya Mak, ta. iki apa aku ditawari Mas Adam sepeda boot. Sepeda but iku ya apa? Lho, mosok gawe nang laut, Mak. Lho ya gak apa-apa. Iya, sepedaan. Gak apa-apa ya. Iki ditawani Mas Bintang perhiasan, Mak. Perhiasan. Iya. Ya gak apa-apa wis apa ae lah ditawani wong dituku. Iya, Wong wis, Mak. duwe ana kok sembarang ana. Nuwun. Ana tamu, Mak. Bocah drancik. Oh iya. Mangkel lihat iku. Nuwun. Oh. Sinten nggih? Anu kula Nyun sewu pangling nak. nyari anu sumbangan nggih. Hah? Masa potong aku kok sumbangan. Nggih. Lho, aku nak Sinten nggih? salah mosok rek pangling ambek anu. Pak, mboten nate ketemu kok kula. Masalah. Ini potongan rambut. Gak ngono pamit mangke apa lah kok dikongkon mlebu wong Nggih iki. kula pun izin kali Pak Satpam. Lah nggih ya apa Pak Tahari mang rek. Nggih. Masalah. Nggih ngapunten nggih. Nyun sumbangan nggih langsung kula kei mawon sampean ngalih nggih. Gak nak. Nggih. Aku iki Mboten, Mbak. Banget ya pencawukno ae lah. Ya Mak, tak cawukno Mak. sik anu nak. Aku iki medayo nak gak golek sumbangan. Ya, tapi kan mboten kenal, mboten nate. Tapi aku kenal anu wong tuwamu nak. Kenal kok. Mak, kenal ta Mak? Sapa? Alah mosok Kandane Mak Freddy. Kandane Mak jenenge sapa ya? Sapa Mak? Oh nggih. Takono arane sapa? Mak, sampean namine sinten Pak? kula Pak Jus. Mak, Pak Jus. Nak. kenal lah sing jenenge sinten? Pak Jus. Wedhus. Wedhus Mak. Iya. Sik nembang nek krungu. Takono ada perlu apa? Nggih enten perlu apa? Mau ngelamar ini ya? Dadi sopir. Sudah Karena- ada ini supire Marta karo Slamet Uli. Aku juga gak tegen nak wis tuwa. Gimana, Nak? Kepengin ketemu ambek wong tuamu wedok. Loh, Bu lumut.
Sampeyan iki napa ni? Kula sik family. Mboten ate cerita kok. Wah, gak mungkin, jangan modus niki sampeyan niki jangan. Mari wedhus iki modus. Modus sampeyan niki kate penipuan nggih. Sing zamane biyen sik uripe wong tuamu soro-soro iku lho nah, saiki kok omahe koyo ngene rek, masalah. Enggak, sampeyan ngalih mawon nggih. Sampeyan ngalih mawon. Aku perlu dilutho nah, kepengin ngomong Pak Jus teko desa. Niku teko iku lho bola. Sing mak tadi lho nggih ken sih. Pas engko tak tinggal nang mlebu kok sampe nyolong apa-apa. Waduh. Anak aku mau daftar hadir nang ngene Pak Satpam iku mau. Ninggal KTP. KTP nah. Oh nggih, Mbon. Kita delok CCTV iki, Pak. Oh nggih. Heeh. Modele rada Nggih. Mak. Iya. Lemak. Loh. Aku ya, Mbak. Loh, Kula, Mbak. oh alah. Jus. Sampean anu ta, Cek? Ponakane Paman Mukmin. Cek. Sampean cek eling ta ambek aku. Oh, iling aku mang pangling kok Mas sampean kok dadi Sampeyan kenal ta sapa iki? Iki Cek Bolo. Bolo apa? Bolo Kurawa. Nggih bolo family nak. Aku anak Ya Paman Bolo teko bapak-bapakmu biyen Lamongan. Kok sampean gak tau cerita? Iki ngono termasuk kenangan pahit. Ya memang kata ceritano mbek kon timbangane atimu lara. Tentang Mbak. Kon eling sing ciliamu kon gak ndek sepatu. Iya, Mak. Nah. Iya. Terus mari ngono awak dhewe merono. Terus lawange dibanting peruak ngono iku. Terus aku mulai ya. Urung tuku sepatu. Aku sih umur piro, Mak? Umur 6 lek gak salah ya. Oh, iya. Mulai sekolah apa masuk sekolah tahun ajaran baru. Lali aku. Lali kok njek cilik. Berarti soge dhisik iki, Mak. Iki. Iya. Soge. Ya nak gara-gara kena anu badai lah. Banjir mak omahku katut entek. Ya lah apa mau sampean omah gedhong magrong-magrong sampean biyen yo bantalan dhuwit. Ya biyen Mbak, saiki kan Sampeyan nek aku mendaya rono gak sawut sampean temoni. Aku sing ndek latar wis sampean anu. Wis. Berapa? Oh iya, Mak, aku eling. Eling, ya. Kamu sampean gandeng. Iya. Tek pager sing metu kirike dhisik kok, Mak. Iya. Dhewe tek ngono. Iya. sik eling. Kiri dhisik, Mak. Ya aku kan Iya, Mak. usahaku bangkrut kena tipu barang dan saiki aku balik zaman lawas. Ora rasane soro sampean iki. Ingin ngrasakno Mbak sakniki Mbak. Iso nangis sampean. Kok ati iso nangis yo? Wong menungso Prosoku donyane sampean ku gak entek dipangan. Ya sepurane Mbak, ben aku sugih medit, ya gak kenekan. Wah, sampean masuk medit ya. Pak medit sampean niku, masih soge biyen niku. Langit. Teman-teman. Iki pengaruh keadaan. Sampean pun mangan lah, Mak. Oi, Sampean pun mangan. Oi. Mak. Apa sih, Mak? ate lapo mbok tawani mangan. Ya mangan sakno, Mak. Aduh, ketoke anu wetenge gedhe iki bosong lapar iki, Mak. Iya Nak, pancen ngerti Nak. Kurang gizi Nak. Ayo klop pekno mangan. Gak usah Nak. Boy, Gak usah. gak masak boy, gak masak. Anu kok, Mak. Engko ae lek wong Cateringan. engko ae lek wong iki mulya tuku capcay. Bales ae. Wis sepurane iki biyen Mak kula waktu gak masak, Nak. Nggih. Anu sepurane lho, kula mboten masak, Dik. Mboten. Nggih, Kula mboten nggih. masak. Sajane sing njaluk sepuro niku kula waktu kula sik kadang nonton soge. Mboten. Niku kan pengaruh keadaan ngoten lho Mbak. Saniki ya napa-napa nggih donya kula pun 16, nggih dunia niku kan nggih Alah. ngoten lho. Lek wis Nggih. reke iku baru eling kene, nggih. Sampeyan eling dulur, duwe dulur. Nggih. Sampeyan lho asline pernah dulur cilik ambek aku. Nggih sik mampu. Gak mambu tok. Kula saniki pun jatuh. Bapake sampeyan niku Nggih. cacahe bapakku. Lah nggih misal. Ngono sampeyan cik nyengite biyen. Tuh niku Kaya pengaruh. donyane gak tau entek. Nggih. Oh sampeyan niku lek ketok aku kaya ndelok barang opo. Nggih, nggih. Kaya jember kiwer-kiwer. Nggih. Aku lho ndelok. Nggih pun ngoten. Mangkane Saking anakku iku lho sampe tak seret teko Mas sampean. saiki Masa? Aku sampe ipat-ipat yo kapan boyo meneh-meneh aku soge. Oh, pendek lek tak tungakno sampean ono butuhe lho, ono butuhe temen yo an. dendam.
Tibake Thomas apa sing tak karepno iku keturutan. Memange dongane wong Soro iku anu kok mandi kok. Kudu aron terani ayah. Sampe terani ayah. Pun sing mboten niki keadaan kula jatuh kali bojo kula mboten napa-napa saniki sampean biyen kali kula nyengit kula mboten saged nyengit kok sampean nyengit kula nyengiti bojo kula saniki kula mboten nate ngono boy bojo kula boy sampean butuh duit ta jokokno boy bapak iki boleh sungkan jokokno butuh pira sampean butuh pinten nggih manyen tujuan kula mriki nggih butuh nggih utang utang lah kau usah utang tak kaitok boten usah kula utang boten lek sampean biyen ya tak utangi sampean kok ngrasano anu ya sampe-sampe ilok-ilokno omongane panas-manasno kuping saiki sampean rene tak utangi gak terus tak kei boy anu pinten botone nggih saentene mawon lho menisan sing jelas saentene iku dhuwitku lho sak lemari bek sampean muni saentene iku ya oke iku lemari bek iku ono 5 masalah 5 lemari nggih sepurane nggih biyen kula jahat niku masa aja ngomong ngono garane apa pengalaman pahit iku anu sindrem aku njeplak piro jangan jepaplok saunene sampean kula utang nggih mboten gak usah utang nggih bener anu sampean percuma utang ya gak iso nyaur iso bayar kok percuma sampe dusan-dusane awak tambah nemen engko mangke awake dhewe kepikiran tambah ya gak ngono lek wong nembung utang iku mesti bayar gak iso bayar ya malah dosa wis sampe njaluk nggih pun nggih gak duwe ya masalah kan aji deh yen aku rugi ora apa jahat artinya apa boleh aku aduh pira 20 ah nggih pun sampe sak monten nggih kok kathah ya sampean utang 10 cari sampean utang gak usah utang tak kei tok sampe 10 nek ngoten nggih matur nuwun maneh 10 wis 20 iki nggih kula nek kadang nggih kula sauri mangke alah gak usah ndek pikiran nyaur iki sing jopo nek ketan apa atusan sampean purun nek ketan atusan kok sembarang puluhan sampean lek 20 sampean lek 20-an gawa glangsing apa 2000-an anyar-anyar 2000-an ya karene riyo nggih pun ngoten kaboten gak enak rek dadi gak duwe wis boleh kalah sombong saiki lho enten duwe iki enten sing ndi dadi positifno gawane sing kira 50-an apa atusan 10-an apa 1000-an nggih terserah mawon lah jenenge kula niki wong diparingi nggih campur nae boy oh dicampur yo hitunge bingung campur nae yo atusan yo apa jenenge 50-an yo 20-an oh ya gak coba mendelok duweke nyir-nyir lho nggih sampe delok sing anyar lho oh sing licin-licin sampean biyen ngekeki aku salah duwe kumel pun ngomong ngoten apa daun calno nek raine anakku sampe kelilipen di sepuran mawon mbak nggih pancen biyen niku kula nggih kasar nggih jahat nggih pengaruh keadaan wae napa apa pun wis tak duit tok ta wis gate liya-liyane iku ana sepeda eleke sepeda elek amen gelem nyangking mboten kuat mancal lho sepeda apa sepeda motor sepeda monter sepeda motor sepeda motor ojo sing elek sakno sing anyar sih tas tuku denge iku lho sing mitik ya mitik gawe kok anu wis gampang kok tuku maneh lah mak ya sampean gawa sakno ya sakno modeli kula ngeten iki nggih tambah terharu sampeyan kok cek apike nggih amal sampeyan kok gede padahal kula ben iku jahat sampeyan lek sampean jahat tak bales jahat ya oh ngaran dosane awak sampean jahat tak bales apik sampean grengseng tambah ngenes nggih sampeyan wong
Nggih, sampeyan amali gedhe. Nek wong amali gedhe niku rezekine berlipat ganda. Nggih ben aku tak selak brai. Omonge akeh. Nggih sepurane. Mari dituruti karepe wisan sampean mole. Wis lah dinteni bojone. Diparingi jam motor bareng niki. Nggih sampeyan gawa iki kontake. Nggih ambek ini STN-e BPKB-ne sampeyan gawa kabeh. BPKB aja. Lho, lah apa? Pun gadekno. Lho, oh dadi STN kali kontake tok, Mas. Ya. Engko Sampe cek di bojo. Hah? Cek di bojo. Enggak ada kulo seneni terus. Tak ali-ali. Gitu ah. Walah. Iki aku kaya anu Civeni. Tak kaya ali-ali gak ada surat. mbek ana ke Cigiok. Iya. Oh iya Cigiok. Kulo sampeyan kenalaken apa? Iki kado ulang tahun. Yo tak kena sampean. Yo. Kurang enak ya napa? Tak kei surat engko bodol. Ngerti. Gak kapan. Cek sepeda motor BPKB digadekno. Padahal awake. Nggih sepurane nak ya, anu paman mulih ya nak ya. Nggih, jan mboten nginep mriki ya. Wis cukup. Kulo nginep ta kepikiran nggih bojo kula arep. Nggih pun, nggih pun. Sampeyan nginep kene tak ladeni lho omaku kok hotel kene lho. Kira hotel berbintang ini. Blon interiore lho. Nggih. Iki kan insinyur teko anu iki. Kok luar iki. Nggih kula nyuwun pamit nggih, nggih matur nuwun sanget. Nggih kula biyen jahat nggih sepuro kali sampean. Wis gak usah nek ndermis ngono gak usah. Nggih niki kula kangge nebus dosa kula. Ngoten lho nggih. Nak anu paman mulih ya nak ya. Nggih. Terno boy toto njaba boy. Boy, terno toto njaba lek kamu dicatek kiri. Sangat balungan lah.